Kejora Erna Wulan. Bakar lan sakti puspita ing Tapansari panglung suwengi kawan
Yo yo yo. Hai. Utan terang
mau bakal tak tompo nuruti kedah nyuwani rasa kaprayan urip kawadika kowe lunga tanpa kabar ati saprene larane ati sing nyangka aku dhewe ora ngira yen bakal ngene dadine wis ya wis yen ngono ya wis tak lilakake Hey. Oh. Oh. Hey. Yo. Oh. Jos. Niki dumateng para sutrisna budaya kanggo dara putri satu waton ingkang kapiyarsa satengahipun papan pagelaran Jawi sepeda malih para kadang para putra ingkang miyosake padepokan Naga Pertala ingkang dipun padigani dening pepunden kita Abah Haji Mulyono anangge agabaraken arak-arakan Prokridane Wadyabala Sang Nata Prabu Lana Sewandana saking leladan Batarangin ingkang samya tumuju ing Kadipaten Kediri. Namung satengahipun papan kang sinebat wana Lirbaya, wana alas lir gedhe baya pakewu. Wadyabala kang den bekal dening Ratu Celeng Srenggi sak wadyabalane. Kang den pungkasi tanding yuda. Boten katalupain kita sakadang mitra nyuwun tambahing pangestu mugi anggenipun angkayai wajib mugi purwa madelan wasana tina bena saking balak fitnah gudha rencana tina bena saking balak fitnah gudha rencana pinanggih rahayu ngantos titi paripurna sepeda malih nyuwun idi pangestu mugi Naga Pertala tansah jaya ing praya jaya slaminya jaya hanjayeng bawana nyuwun tambahing pangestu
oh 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 Allah